Megananda lovers. Ora nganggo nanda kok kira. Iya, diaturi jumeneng meneh. Sapa? Mbak Mega karo Nawung. Oh iya. Coba iki Gunung Kidul karo Gunung anu, Gunung endi? Gunung Perahu. Oh iya. Aja dikendhoni pokoke. Iya. Terus mengko neruske lakon. Oh iya. Engko nek nganti kawanen mengko sing ngego ngakon kancane kon kluruk. Oh iya. Wingi dumeh ora dadi siji terus ayo kundur, monggo sami kundur. Ha iya. Heeh. Ya, monggo Nawung karo Mbak Mega. Tembange napa sing gumyak-gumyak monggo. Lali janjine. Lali janjine? Nggih. Oh nggih. Len joget sing apik lho, Wong. Nggih. Bisa joget ora? Ya iso. Ya. Kowe manut karo Mbak Mega. Sesuk Nawung ngarep kaya Mbak Mega ora sekolah SMKI. Nggih. Nah, ngono. Cilik menik-menik nggih, Pak. Kok menik-menik? Lah cilik lho, Pak. Jenengan nggih gadah adik? Mboten. Oh. Ragil. Oh, berapa bersaudara? 2. 2. Nggih, niki kemasan saset, niki kemasan kaleng. Sing pundi sing saset? Oh. Nawung kemasan saset. Ngerti wong kemasan saset? Ngetes Ngerti. mboten? Heh? Ngerti? Apa? Ya, Mbah. Ngerti kok ya mbah. Iki manjen jengkelake kok ora. Monggo lali janjine. Penak isi.
wong tok songo wis ana sing nyumbang lagu e. Ha iya. Ayo nak. Janjane kowe Matur nuwun. Nggih, iya. Diwalik larase, Nok. Oh iya. Geguyang bisa dibacutke mengko. Oh iya. Sing baku lakoni bisa runtut ngono, Mak. Iya. Kandanyo sekar gadung